Walah Mir semin. Tare wangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tare wangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya Pak, jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati Pak. Pripun Bapak? Ngaturaken ketiwasan nggih. Petruk saya ngombro-mbro Kurawa bubar sar-saran numbuk bentus nggodel bingung. Lampahipun Adri kalian pun Petruk kalian baganganipun ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara. Kula sumanggaken dhateng Paduk anak Prabu Mandura. Wah, gugu karepe dipanuspaning jajalan. Petruk saya kinani nata Mandura Prabu Baladewa. Kowe nyas karo nata Mandura Prabu Baladewa. Petruk ora minggat grete nenggala jeblok ketemu parate. Jaluk tanggung jawabmu. Aku ngetengi sapa e? Wih. Wah, totok mudar ora. Kata-katamu lho. Aku ki ora tumindak apa-apa kok jaluk tanggung jawabmu. Ayo mau. Sing maju Prabu Baladewa. Lho, sik kiper? Hus. Prabu Baladewa maju terus sik kiper sapa aku tak takon. Gong. Hei. Gong. Ki Prabu Baladewa maju ki nesu karo kowe karo aku. Kowe mau janji piye? Sing endi ta? Kowe mau lho, Dek. Sadurunge Kurawa teka, kowe tau ngomong karo aku to? Kowe ora gawe-gawe lho, Truk. Mosok. Kowe mau ngomong karo aku. Omong apa? Kowe mau ngomong janji karo aku to? Sing endi? Ngene wae yo, gelut kowe yo. Ya ora ngono. Kowe iki ra tak kei dit kok gelut to. Kowe mau lho nek sik maju Prabu Baladewa sing nandangi aku. Kae Baladewa wis nesu. Manusmaning jajaran sekretaring bawone iblis lanat Petro, Bagong ora minggat sukun kono turate grete nenggala jeblok dasmu. Muni ngono. Ayo piye? Muni ngono apa? Baladewa. Mundur. Wah. Seneng aku nek ngono. Aku ya tak mundur. Hei, kowe iki reng kono. Kowe kakangku Tru. Nek kowe rono kan aku ikut ke sana. Sing nandingi Baladewa sapa? Lho. Lha apa aku arep nandingi aku nek muni mundur. Ya oke, ora apa-apa, mundur yo bali bareng. Nek bapak gelo piye? Bapak kagol piye? Bapak loro ati piye? Mikir. Tandangi. Tru. Kono nggawa nenggala e. Arep kono nggawa nenggala ning kowe wis muni to, nek kowe nglabuhi bapak ki mati utama, swarga binuka kanggo kowe. Mati ra apa-apa le. Swarga lho. Dalane ngendi? Engko iki kowe dipethuk karo widodari. Wow, dupak sisan ora. Aku tak ngasuh. Ning njodite, "Mah, ana omong kok sik bayar aku." Ngapuri tak ajar kowe. Ora. Wes kowe seneng biasa. Omong sing bayar aku. Aku jek nang kono aku jek ngombahke apa-apa.
Dapurmu ra. Mbake apa-apa piye? Wah, berat iki. Cilaka iki aku. Mongko kono nggawa nenggala. Aku maju Bagong iki. Iblis lanat nyus. Klekek modar. Tampani widodari. Alah cangkemmu. Mau ki omong aku kok tok nggo senjata. Nek aku mulih bapak getun. Ya. Terus? Titip dompet. Oh iya. Kena bojoku ya. Ya. Meling wae nek aku ora mulih 3 dina kok nyelamati tekan 1000. Oh iya. Berarti aku modar. Oh iya ya. Ning ya nek iso aja gong kowe adikku lho kancaku sapa? Wis rasa cerewet kowe iki seneng asline nek aku mati ya. Wong kowe nek bojoku ngombahi kowe nunggoni terus kok. Aku wis paham aku iki. Ora. Anakku sing barep kae janjane anakmu ta. Ora ya. Iso wae. Wong tapek wis meteng 3 sasi. Ning lumayan lahire 9 sasi 1,6 sasi aku. Dapure ra. Mulane kok anggere bojoku nimbok ngangki-ngangki terus kowe gayane dandani apa? Tak dingke saka gedhe kok do lirik-lirikan. Mulane tak titipi dompet tok senenge ra jamak-jamak. Wis kono-kono. PN gaglaken. Waduh. Kono ya. Ya. Karo titip anakku ya anakmu. Ya ngerti ya. Ngerti irunge rada dawa. Padake ora paham aku. Heeh ya. Padake ora ngerti. Heeh. Iso lulus dilengkan lulus SMA. Heeh. Daftarno ning perguruan sing aja patiya tinggi. Lho. Iya ta iki? Ana niki ya perguruan tinggi. Ora iso nek tiba ndak lara to. Oh. Daftarno ning perguruan sing ra patiya tinggi. Ya. Sing sedang-sedang saja. Ya? Heeh. Nek butuh bayaran, butuh duit, sawah kidul omah kae dolen. Sawahmu kae. Heeh. Oke. Tawake semeter pira? Terserah kowe. Oh iya. Wih, sik. Kae ra tak tuku to, Gong? Heeh. Kok tak doneh ya. Kowe cah nekat tenan kowe. Oh alah, Mar Semar. Oh alah, Mil Semin. Tak rewangi kaya ngene iki mergo aku tok kongkon. Tak rewangi anguk-anguk lawanging kematian. Mungsuh Baladewa iki mergo aku tok kongkon, Mar. Kowe meneh ana daya kekuatanku ya, Pak. Jare aku ayang-ayanganmu. Nek kowe ampuh aku mestine ya iso ampuh, Pak. Nek kowe ngiklaske aku ya aku tak pamit mati, Pak. Kok awakku mulur ya? Kok nganggo gelang barang iki? Truk. Belah iki merke. Wah, keprok watu ndasmu. Sik. Sinuwun mandura to. Sinuwun mandura mbok didelokke omongane. Wis, Gong. Iki kowe apa piye? Aku ya ora paham. Ora paham piye? Aku iki meng ndonga ta, Tru. Sambat karo bapak. Heeh. Aku ngerti-ngerti kaya bumi iki kaya gempae terus awakku mblesek terus metu ngene. Aku dadi apa ya? Dadi Prabu Baladewa. Uije. Uije ora. Jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pramudita. Pedro. Ayo Tantro. Ya. Wonten dawuh sinuwun. Iya. Petro aku golekno obat kuat. Lho. Sing ana tulisane beli kita. Pel kita kok beli kita.
Ngawur. Amon Suramanto cek, Tru. Goleke pusaka kok. Goleke pusaka. Oh iya. Ana nggone golek. Oh iya. Nggo ngopo? Nggo nandingi nenggala. Iya, iya. Yo. Pusaka kok apem. iki watu ya, Gong. Wah, tak kira apem. Nah. Kowe tawur ana Baladewa nggawa glathi pramuka. Wagu ya. Wagu. Ora ana terus terserah apa. Pedro Kandang Malo wonten dawuh sinuwun. Tak goleke ramban wedhuse disiapke. Itu kowe. Ora ana e, Gong. Watonyo lho. Bambu runcing. Oh iya iya. Bambu runcing. Kok ya ana ari cilik banget lho. Ngono nek goleki gareng malah ngrekoso. Nyo, yes, anane iki gelem ya iki, ra gelem ya iki. Lah lumayan iki. Ya, heeh. Maju kok. Wis dadi kaya ngene wis gleleng kok Prabu Baladewa mesti kaget. Lho iki apa iki? Langsung pres ngono. Oke. Berarti aku rasa kata-kata. Rasah. Aku ora oleh kentuke omongan. Rasah. Begitu Baladewa bingung langsung but ngono. Oke, siap. Ngamuk sik men ketok kaya nek Baladewa. Strayoni binatang September, Oktober, November, Desember. Januari. Januari. Lho, panon maring jangan sekencan panon. Iblis lanat. Iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Menungso kenggonan iblis kuwi watake menungso. Ora iblis kenggonan menungso. Kuwalik. Kuwalik. Nulun nang mburi? Ora. Panos maning jajaran sultane bangun iblis lanat. Jagat Dewa Bathara jagat jembare ora jamak. Petro minggir baca ndasmu. Oke oke. Sapa-sapa dukane? Ayo, Baladewa, mungsumu iki Prabu Bale metu. Oh, iki apa iki? Lha iki aku kok ngedep kaca iki. Wih. Ayo, Amo Suramarata, Jaya dimejo. Wah, setan, setan. Lha iki suarane iki ra Bagong ta iki? Aja ngawur, gawar ngawur. Iki Prabu Bale metu. Su. Kowe cangkemmu ayo jojo negara modar kowe. Sapa aku? Baladewa kono. Aku Baladewa. Kowe sapa? Nata Mandura. Sing Baladewa ki aku. Aja ngawur. Aku bar bercinta karo Werawati. Wah, setan. Kowe ora ngerti aku bar saka Mandura. Aku arep rene mau Werawati tak kecup pipine. Wah, setan ora setan asli takon apa? Kowe Bagong. Iya, iya, iya. Wah. Wah, salah setan bar dhewe. Wah, nenggala ora temomo ning dadane Bagong sing wujud Baladewa. Alugara karo kon gletek tengah kurban lagi. Woi aja lah. Pedro. Pedro. Wah, sia-sia tenan ta siji iki. Sing dadi Baladewa delete kok. Pedro kantong bolo. Pripun, Ndara? Baladewa sing kae nggawa alu, Pedro. Aku golek nersung. Goleki lesung.
goleke gaman tru aja sembrono. Kowe wis mangkat? Oh nggih, ngestaken jauh. Wah, jan engko tandange edapi-edapi cerewet. Mengkari ndelok ya. Kene sing gembroblos urang-urang bejane totoh nyawa ya padake. Lho. Pun jebol cagak gendera ngendi kuwi? Iki wis cagak gendera iki. Iki lho, wis ngono. Iki ngono. Ganggu wong ngombe es. Bayar urung. Omong nek sing bayar aku ngene ya. Iya. Weh, wong kok ngleleki ra jamaah-jamaah. Omong karo bakule ngono ora entuk tak tuku sak bakule. Waduh. 500 Wah. 500 kok apa-apa arep dituku lho. Engko isih tak nggo nukoke sepatu bojoku. Weh. Bojoku nek tuku sepatu kudu loro ya, Truk. Oh, amargane ukurane sikile beda. Siji 36 siji 45. Kok iso go ketindihan sewengi. Peredaran-darahe ora lancar. Abuh. Diapune. Ndang ngono. Ayo, Bwana Dewa. Iki apa iki? Iki toya. Oh, cuwang yo. Kok dur cara Mandarin ora. Remo dening aku kowe. Lho, iki nggawa gentering apa? Hocah. Wote jawang. Wah, setan iki Bagong ngising-ising aku tenan iki. Iki nek ditonton wong kaya Baladewa pola kaya wong edan. Aho acu. Wah, iki wae. Wah, motor wae iki. Prabu Kendel. Koko Prabu Kendel. Oh, Prabu Kendel. Koko Prabu raturi Kendel. Koko Prabu sampun kados mekaten. Tresnar. Koko Prabu. Kula ingkang rayipun Kresna. Ah, jagen temo belajar. Andiku bocah berasa. Kula aturi sare kok Prabu. Iya, hah? Saren, sare. Lenggah prayogi. Iya, Sayu Prabu Ndarawanti. Wis. Prabu aja ngengkop-ngengkop koyo ngene iki. Rada-rada sih. Inggih, Koko Prabu, inggih. Lenggah. Iya. Inggih. Kresna, kula nenten karing dawuh. Kula aja percaya kuwi. Kuwi dudu aku, kuwi Bagong kuwi. Inggih, kula ngertos. Setyaki diculke. Oh, Prabu Sare. Yo, Kendel. Iya. Ora gelem Kendel mung duwe Setyaki. Iya. Weladi Mas Setyaki. Inggih. Kadangipun Kakang Garbonata. Garborusi. Edan. Wah, bengi iki aku gawe isin karo ponokan-ponokan iblis kuwi. Kresna, kepiye kabare? Kresna, kula wonten maring adawuh. Piye ndang lara temen? Lakon tak dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aku ki sing dawuh karo Lesmana Mandragumara. Aja percaya karo kowe. Gawe pandal maning Betari Durga. Hus! Lambemu dhewe. Koko Prabu sampun kados ngaten. Kula aturi Kendel Koko Prabu. Iya, senjakipun Kakang nyuwun pangapura. Nggih boten dados menapa. Sing gedhe pangapura kita senjaki. Sing gedhe pangapuramu aja kita.
Bahasane dicampur-campur. Ya basa dewa, ya basa wong biasa. Koko Prabu Baladewa. Piye? Salah setunggal. Piye, Kresna piye, ha? Sing Baladewa kuwi aku, ku putih iki lho, awakku putih. Kaya awake kok kaya Valentine. Wis saiki sak karepmu, arep percaya aku apa karo mrimu? Aku gah kaya ngene iki. Koko Prabu. Piye? Badhe wonten atur saking kula. Ana pangandika apa? Nalika semanten kula pinanggih kan Endang Lorotemon. Oh, terus Endang Lorotemon kula tanting piyambakipun dipun garwa dening Lesmana purun menapa mboten? Aturipun anak kula Endang Lorotemon nalika semanten sinten kemawon saged mengku garwa dhateng anak kula pun Endang Lorotemon waton temanten kakung saged ngaturaken pepanggil ruba pepenginanipun temanten wanita. Lho, njaluk pepanggil? Inggih. Apa Kresna? Apa Kresna? Koko Prabu Mandura ingkang menika kendel riyin. Siap. 86. Waton temanten kakung saged ngaturaken inggih menika wujudipun pepanggil ruba. Temanten kakung kedah nitih gajah ingkang bisa tata jalma. Sangajenging temanten kakung kedah dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun inggih menika tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negari. Pangombyonging Dewa Bagus menika mawon. Mandiranan kudu bisa tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti wanara seta. Inggih. Tontonan kasuwargan kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Puscindhe Parijata Kencana. Pangombyong Dewa Bagus gamelan Lokananta dinabuh Ratu Sewu Negara. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ing Sri Baladewa Narpati tuwe nareswara Kresna langkung kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Oh. Wah, yo. Yen adan sak tenane abot nanging tetepun kakang kudu bisa minangkani. Kula semanggakan wonten Koko Prabu. Yo, Kresna, aku njaluk pamit. Ngantos-atos Koko Prabu. Bakal tak aturake marang Kyai Prabu Duryudana supaya ngupaya srasran pinanganten kakung. Inggih, wis tak kendhawuh. Wis, aku njaluk pamit. Sembah kula ingkang ndherekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Mandura. Sri Baladewa Narpati duwe nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Jabanon Cinawi. Ong ira wang-wang. Koko Prabu Baladewa. Iya. Ana dawuh pengendikamu apa? Kaki Prabu, lho kok kaki? Yayi Prabu Sri. Sir Bathara Kresna. Wah, Baladewa kok guyune kaya ngono. Kula badhe matur kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu. Iya, piye Yayi Prabu Ndawarawati? Temanten kakung nggadahi pepanggil, temanten kakung nggadahi reruba. Reruba menawa? Reruba ya wae. Pepenginan mengkono, Yayi. Apa ingin dibutuhake? Manten putri kudu nunggang gajah ingkang bisa tata jalma. Weh lah, gajah sirkus. Ngarepe kudu dibeksani wanara seta. Ngarepe temanten kakung dibeksani wanara seta. Kethek putih.
Iya. Mburine tontonan kasuwargan ya kuwi Kayu Klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta ditabuh Ratu Sewu Negara pangombyonge Dewa Bagus. Wis ngono wae. Truk. Lho, kok ora Baladewa kok ngundang Petruk? Lha niku Bagong. Iya, aku wis ngerti. Lah kok iso dadi kaya ngono? Kula niku ya ora ngerti. Ayo salin, salin piye? Lek dandane radong kok. Kula niku ngomong sambat karo Semar-mar aku tulungono, gane kowe tak labuhi aku tulungono. Prepet-prepet. Terus ngerti-ngerti dadi kaya ngeten iki lek salin piye? Truk. Gong, goleki bakule es kon bayar sik. Ki nek ora bayar aku ora entuk rene. Diane kono 100 ndek susu ora? Ayo mesine duwe kok. Payune lagi pira? Kuwi senengane ngembe karo wong. Aku lek salen piye, Truk? Aku ora ngerti. Ya wis ora usah tak kuwatir, tak puja muga-muga bali kaya wingi uni Bagong. Iki saka dayane bapakmu. Mbok menawi ngaten bali yo, Bagong. Petruk kantong bolong dalem sinuwun. Yen aku rembugan karo Bagong ora bakal rampung-rampung perkarane. Lho iki. Iki mau mesti wae kowe durung mireng. Apa sing ndaturake marang Koko Prabu Mandura dereng. Anakku wedok duwe penjaluk. Penjaluke manten lanang kudu nite gajah ing Wisatata Jalma. Ngarepe kudu dibeksani Wanara Seta. Terus mburine gajah kudu ana tontonan kasuwargan Kayu Klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta tinabuh Ratu Sewu Negara. Wis kuwi wae ukawa pangiringe Dewa Bagus. Waduh. Ala apa bapak iso mujuti kabeh sing dikake sinuwun Kresna? Petruk, nun, bapakmu kuwi ora wong loro saudon telu saurupan. Bapakmu kuwi akeh sing padha ngarani pusaka kang bisa kandha, jimat kang bisa ngucap. Waton kowe matur karo bapakmu kanthi terwaca wijang. Bapakmu wis ngerti. Menyang endi kene bakal ngupaya kabeh srasran pinanganten mau. Oh nggih. Nggih pun ngoten nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih matur suwun. Gong, pun bayar sik. Cerewet kowe ngopo ta? Ana sing ngekeki iki lho. Nek krungu mes ora dikeki to Petruk? Mboten. Bangeten kok kowe iki. Cangkeme. Mana krungu iki lho. Isine 500 nggo rebutan. 500 iki akeh, Gong. Ha iya. Ha iya. Iki senengane ora kok nggo rebutan. Bagong diparingi, diwenehi Kakangne engko ora tak wani meneh. Nggih, nggih. Oh, Petruk wis. Pun nyuwun pamit kula tok golek Kayu Klepu. Lho. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Matur karo bapakmu ya ana kawan Petruk Bagong. Nggih, nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati. Kula nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati Petruk rene. Ora dikeki Bagong, mboten. Nyotampan ana. Kowe dhewe peken dhewe, dienggo jajan dhewe. Wah. Mulai. Aku hus. Wes kok. Kowe urung moh. Ya wis. Ngono kok. Pareng nggih sinuwun sing ati-ati nyuwun pamit. Iya. Kula tak matur Bapak. Iya, Bagong. Napa mau Dewa Bagus Kayu Klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana mburine gamelan Lokananta ditabuh para wiyaga. Ratu Sewu Negara, Ratu Sewu Negara. Iya. Nyuwun pamit. Iya. Mengke ndak kula lali. Lah iya. Nyuwun pamit. Iya. Kayu Klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata pengrite Dewa Bagus kali gamelan Lokananta kali anu nggih Ratu Sewu Negara ya. Heeh. Sing nabuh? Iya. Sindane pira? Sakarepmu. Pun nggih, iya. Bareng iya. Kayu Klepu Dewa Ndaru Gedhang Mas Swasa Puscindhe. Engko rak rene meneh kae.
Wong arep njaluk dhuwite kok bola-bali. Waduh, perang kemempengene. Lho, ngopo? Dompetku tiba. Tiba tenan po? Heeh, pajake cah tipis. Ana isine ora? Werna-werna sertifikat. BPKB. Tak tekuki lempit-lempit cilik-cilik tak lebokke nang dompet. Mbok menawa butuh sak waya-waya, ilang kabeh sak duwite. Duwite pira? Manut. Lho. Manut dengkulmu mlocot ora. Sampun nggih, Den. Ya sing ati-ati banget. Nggih. Ya trontane, Tru. Ya.